Iya. Wis kaping pindho iki cara-carane giliran no, giliran sing kaping pindho. Oh ngono. Heeh. Wah, seneng. Heeh. Nyatane aku sowan rene tinanggapan kanthi apik lan tinanggapan kanthi becik, tinanggapan kanthi sae marang para warga. Oh ngono. Heeh. Ya kuwi kasok katresnaning para warga marang aku lan kowe sumrambah ya kuwi sedulur-sedulurmu, anak-anakmu Sanggar Seni Ratu Mayang. Ngono. Heeh. Para warga ing Laladan Kebonsari RW 08 Desa Ndelanggu. Ya kuwi taun 2026 ngadani ya kuwi bakdo kupat. Bakdo kupat. Heeh. Halal bihalal. Ngono. Heeh. Iya, bakdo ketupat ya kuwi tradisi masyarakat Jawa sing dianakake sawise dina riyaya Idul Fitri, biasane ing dina kapitu wulan Syawal. Oh ngono. Heeh. Sing kerep diarani ya kuwi riyaya kupatan. Oh ngono. Heeh. Ana werdine mak. Heeh. Werdine bakdo ketupat ya kuwi minangka pralambang pangapura lan resik ati. Tembung ketupat kerep dianggep lan duweni teges ngaku lepat utawa ngakoni kesalane, ngakoni kaluputane. Ngono. Heeh. Janur sing dianyam anggambarake kerumitaning urip dene isi beras sing dadi ketupat sawise digodhog nggambarake ati sing wis resik lan suci sawise njaluk ngapura. Ngono. Mula bakdo ketupat duweni makna kanggo nguwatake silaturahmi padha paring pangapura lan miwiti urip anyar kanthi ati kang resik. Ngono. Heeh. Simbol-simbol tradisi bakdo ketupat sawise Idul Fitri duweni makna filosofis sing jero ing ngisor iki sawetara simbol lan tegese. Apa? Siji ketupat. Ketupat kuwi uga sinebut kupat. Oh ngono. Kuwi nglambangke ngaku lepat utawa ngaku luput utawa ngaku salah. Ngakoni kesalahane. Heeh. Iki minangka tandha yen manungsa kudu gelem njaluk ngapura lan uga menehi pangapura, Nduk. Oh ngono. Heeh. Banjur janur utawa godhong enom, janur sing dianyam dadi bungkus ketupat nggambarake kerumitaning urip menungsa. Urumite wong urip ana ing alam padang iki. Oh ngono. Nanging nalika wis dadi ketupat, nuduhake yen urip bisa dadi becik yen dilakoni kanthi sabar lan bener. Oh ngono. Heeh. Dene isi beras dadi ketupat kang wernane putih. Beras sing digodhog nganti mateng dadi simbol ati sing wis resik lan suci sawise ngalami proses utawa laku urip lan pangapura ing ngapura. Oh ngono. Anyaman ketupat wujud anyaman sing rapet nggambarake hubungan sosial lan paseduluran sing kudu dijaga supaya tetep rukun lan kuat ana ing urip ana bebrayan agung. Oh ngono. Heeh. Dene kaping 5ne kanggo ngenepi daharan ketupat kuwi mau ya ana opor, ana sambel goreng, ana lodeh, ana ingkung sak liya-liyane. Ngono. Kuwi nggambarke kabungahan lan rasa syukur amarga wis bisa ngliwati wulan Ramadan lan ngrayakake bebarengan kulawarga. Oh ngono. Bakdo ketupat ora mung tradisi mangan bebarengan nanging uga kebak makna babagan pangapura kesucian ati lan kerukunan urip bebrayan agung. Oh ngono. Mula aku karo kowe tansah nyuwun kunjuk marang panguwasaning dat Kang Murendat. Nyuwun marang Gusti Kang Hakarya Jagat. Muga-muga para warga ing Laladan Kebonsari RW 08 Desa Ndelanggu anggone ngadani bakdo kupat utawa riyaya kupatan, ngadani halal bihalal, muga tansah pinaringana bagas waras jiwa ragane, ayom-ayem tentrem kulawargane, rukun marang kulawargane, rukun marang tangga teparune. Oh iya. Tansah pinaringana rejeki kang agung, rejeki kang berkah barokah, tebih saka memala, tebih saka rubeda, suker sakit padha sirna. Allahumma amin.